dek. Ora ana paungan sing sambat kelawan aku. Lah sajake kok ana wong numpang ngarep nggone panas keke kene kek sapa kae? Dudu Kanjeng Ratu Nyai Bloro. Kula nyuwun mugi saged bondo donya kang gesang kula kula nyuwun separi maer maneh Ratu menapa syarat kula badhe anyep nggih menika atur kula Kanjeng Ratu. Jane sampeyan iki sapa? Kula Ki Kerta. Ki Kerta. Kula tiyang melarat boten gadah bondo donya kepengin gesang kados tiyang kathah menapa syarat-syarananipun Kanjeng. Ki Kerta, yen pancen kuwi kandha ning pangarepanku sing kaya ngono. Aku saguh menehi pitulungan kelawan kuwi. Ning ana tebusane utawa ana ijole? Wonten tebusanipun. Heeh. Sinaosa jiwa raga kula kangge tebusan kula badhe nyagahi awewaton gesang kula mboten kawon kalih tangga teparo Kanjeng Ratu. Dudu kowe. Tebusane ora ana liya mung kejaba keluargamu dhewe. Keluarga. Monggo anak kula menika pawestri namung setunggal ning sampun gadah bojo napa kira-kira mantu kula saged minangka kangge syarat sarana kula dados tiyang ingkang kecukupan Kanjeng Ratu. Mantumu? Nggih. Mantumu go ora apa-apa. Mantumu go klebu keluargamu dhewe. Oh, menawi ngaten badhe kula tegakaken sinaosa anak kula pawestri manggenipun dados randha Kanjeng Ratu. Ki Kerta, wis madhep lan wis mantep apa durung kekarepanmu sing kaya ngono? Manah kula sampun kula gelaran sampun kula guluk. Sinaosa ngangge syarat sarana menapa kemawon badhe kula sagahi Kanjeng Ratu. Yen ing mengkone ra duweni rasa gedhen lan keduwung, aku mengko bakal tumeka ning omahmu. Ning sadurunge aku teka ning omahmu, aku kudu mbok cepaki uga rampe
sampean uga rampen kanggo aku utawa sesaji. Kaping sepisan. Aku kudu mbok cepaki kamar utawa centong kang kosong. Kaping pindho niki kerto. Aku cawis ana gentong kang kotong. Ora mung kuwi iki kerto, sawise aku mbok cepaki kamar lan gentong, aku cawis ana kembang setaman. Imbune entuk kelakon mbok cawisi centong, gentong lan kembang setaman. Nggih. Mengko pendak malam jemuah legi. Aku bakal temeka ning omahmu. Menehi bondo donya karo kowe sing saaki-aki iki kerto. Saestu nggih Kanjeng Ratu. Kaya ngono. Nggih. Menawi menika ingkang dados syarat sarananipun kula badhe cepak-cepak wonten griya genthong ingkang kosong, kamar ingkang boten nate dilebeti tiyang, tur tambahan kembang sepasang. Kula badhe ngupadi menapa ingkang dados sarananipun Kanjeng Ratu. Kaya ngono ki Kerto. Nggih. Yen kaya ngono kuwi agi-agi tak tundung saking pandhan segegek kini, mengko pendak malam jemuah legi aku bakal tumeka ning omahmu. Menawi sampun cekap dawuhipun Kanjeng Ratu, kepareng kula nilaraken wonten ing pandhan segegek. Sing ati-ati ya Ki Kerto. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ratu. Saestu menyang rawuh wonten ing kelompok kula menika nggih Aja Kanjeng kuwatir Ratu. Ki Kerto. Bondo teko kok umbruk-umbruk ngene. Lho, mbiyen uripku keserakat, saiki ndelalae diganjar dadi sugih, berahake apa ae keturutan. Saiki jaman saiki walah, duwe kok emplak-emplakan mbuh nggone lek ngitung nganti bingung aku. Kang. Kang. Iki mang susuke bener ta ora, Cah? Lho, tuku apa sampean? Sampean tuku apa? Tuku pedet. Hah? Tuku pedet sarolek. Lho. Pedet sarolek nggo apa? Pedet nggo apa? Wong iku donya celengan. Ngono, Kang. Tuku emang Kowe kok jeh? Kowe tak kandhani ngono. Aku ning pasar sapi ku gegere ra karuan. Lho, ana apa, Kang? Ya perkara aku tuku sapi tukaran karo bakule kok. Lho, lah perkarane apa? Pedet ra tak tuku. Iya. Pedete mergo pira? Heeh. Tawane 12,5 juta. Iya. Tak nyang 13 ora diweno. Lho, piye niku? Lho. Tak nyang 13 ora diweno. Iya. Lho, bakule mboten, Pak. Nek mboten 12,5 mboten. Lho, 13, Pak. Mboten. Lho. Lho, Piye? lho. Padha sempleng enak ngono, Kang. Bakule sempleng sampean yo sempleng. Lho, aku iki nek ngenyangi ngono ora tak dono, ora tak undakno nek aku. Lah wong duwe ora pati kanggo. Ngenike tanganku butuh kita duit. Ayo.
barang niki disawang rambutku. Aku bareng sugih ning nyawang kowe wis wedi. Aja ngono bojo mbojak lara lopo lho Kang. Aku ndek iki mlebu salon Kang, rambutku tak lebokno salon lho. Rembonding Kang. Lah ya ngono kok ora nyawang wong blas sampean kok. Wong sugih mlaku lah kok macem ngene iki. Mlaku kok iso nek panse. Piye ngene iki? Kang. Apa? Duwe kok umbro-umbro ngene nek ndok kok ning ndi neh iki bakal Kang. Manggon kok ora lumrah niki pantes lho dhuwit. Hah? Manggon kok ora lumrah niki piye? Lho Manggon kok iso ning kene iki ku lala apa? Ngalah. ora nek adane. Ora ngono, mang ketuke gendelane kandel kok karek sithik iki kene. Entek bar didomno Kang. Iki ijo urung kabeh. Tak pikir-pikir aku man piro iki. Ora masalah. Wis salah Kang lah ndi. Wong sugih iku dhuwit cilik-cilik tak openi. Sing marai sugih kok dhuwit cilik-cilik ngene iki kok. Nglumpuk. Dik, Piye lho? Kowe nak kaget engko malah wetengku mencret. kowe ku ora Apa? tuwek dandan ora lumrah. Loh, zaman saiki kok Kang, zaman saiki rambutnya disir bonding. Berbonding lasem kono. Loh, iya iki lho, rambutku wis tak lebokno salon ndek ingi. Kowe tak jak musyawarah iki. Perkara apa, Kang? Tak jak pertimbangan mergo duwe akeh. Ya. Pamane aku wayoh ngono piye? Lho. Wong sugih iki nek ora duwe wayohan iki kurang kondang. Aja macam-macam nek tak gasangi pospit lho. Lho. Sajakane. Nek kowe arep rabi neh ya oleh. Ora ana wong wedok wayah iku sampean kok iso neko-neko ae. Ya iki kok lanang. Lho. Ora usah mikir wayah, Kang. Selamat tinggal rekoso. Iya ya, Kang ya. Selamat tinggal melarat. Sing ana setya kok sugih ora nang sugih, nek ora setya kok. Kang. Wis, wong desa Melanding Rejo nyambut gawe junggir jempalik sirah dienggo sikil dienggo sirah. Ora itung wengi, ora itung rina. Nganti blusukno leng mujur ngalor, ora ngarah donya arep ngungkuli bandane setya kok. Aku dhewe gumono, Kang. Bareng teko kok iso tumpuk-tumpukan. Iki sing tak arep-arep ya iki. Aku eling jaman melarat. Apa? Nyek bapakem. Ala wis gong niku rasa. Ora sambo eling-eling wong jenenge wong tuwa kok, Kang, ana laline. Lho nek kowe lali, aku ora iso lali. Titeni kurang percaya. Wis. Arep macem-macem musuh wong sugih nek ngene iki. Eling-eling. Aku ku ya seneng-seneng ae, saiki bojoku seneng ra karuan, duwe bondo donya akeh ngene. Lho nang aku nak eling-eling tembunge Kang Setya kok. Sampeyan, Pak? Iya. Keng pundi wau, Pak? Omah. Aku lara ora 5 dina kok. 5 dina lha kok mboten kabar-kabar le, Pak. Kabar apa wong ora bojarane sing gelem kok. Awakku iku larane ora jamak. Gemeter, Pak. Ora trimo gemeten ndredeg aku. Ndredeg. Arep suntik ora ndek dhuwit. Arep suntik gak ndek dhuwit. Lho, Mi, apa, Kang? suarane ana tamu ya, Mi. Iya, Kang. Melarat ta sugih. Rene iki lho ana tamu. Melarat kon balik. Rene ana Aja mlebu nak sugih kon linggih. Rene akang tamu kok, Kang. Mi, Apa mami-mami? ambune kaya wong melarat iki. Rene go, Kang. Sapa tamune kok blenuk kowe? Bapak mara tuamu, Kang. Sapa? Mara tuwa. Mosok aku duwe mara tuwa? Aku lara kok. Ana kere ning kene iki ketelarak kondi iki. Medun. Aku mara tuamu. Medun. Mara tuamu. Medun.
saiki Cak. Awakku iki lara. Kursi iki karo ndasem larang kursi iki. Sembrono. Kursi tak tuku larang ora nyawisi kere. Nyawisi tamu sugih sing iso tak jak nyambut gawe. Lah aku ngono tuwa. Nggih. Iki kursi ya. Ngisor. Saiki Cak. Ayo linggih. Iya ya tak iki. Sesuk kongkon wong loro. Apa, Bang? Kon ngepel jogan. Diregeti sikile wong melarat mundak nulari. Bapak Bang. Kowe iki biyen melarat Lah iya. dadi wong sugih. Wis sugih saiki. Lah ya nek sugih nak eling wong tuwa lek kok. Lele wong tuwa kon ra apa? Awakku lara. Heh? Awakku lara. Lah nek loro rene arep lapo? Arep njaluk dhuwit nggo suntik. Ngono. Apa nggo presan, Kang? Lah nek perkara sontek ndak arep ngentekno dhuwit pira kok. Ada ngono. Ngene ngomong ora mbok wae kowe ngenteni aku perkara dhuwit ngono ae. Njaluk dhuwit. Nggo sontek. Sontek iku pira? 30. Mantri 30. 30. Kilo, Kang? Dhuwit nggo sontek 30. 30. Susuk 70. Lho. Ngeki wong tuwa kok susul lek kok. Njaluk dhuwit nggo apa? Suntik. Bayare 30. 100 susuk 70. Yo gak duwe. Duwe susuk ta ora? Gak duwe. Lah ora duwe susuk ya aja kok. Nggo suntik. Lah susuk 70 ora akeh 70 kok malah ra katut sing 30 kok. Engko sing 70 nggo tuku sarapane. Yo ya ngene, njaluk iku siji-siji aja bareng-bareng. Njaluk nggo sontek apa nggo sarapan? Ya suntik karo sarapan. Yo ora iso nak loro bareng ora iso sirikan iku. Lah nek suntik gak sarapan sih. Nek sontek ya sontek, nek sarapan ya sarapan. Ya ya 30 nggo suntik. Sontek. Nggo suntik tok lah. Susuke ana. Yo gak duwe. Ora nanti susuk kok njaluk terus. Kabeh ngono tuku-tuku wedang lah. Sontek 30 ah. 30. 5.000. Bayar 5.000 sontek. Loh. Aja bayar 30, bayar 5.000. Ora duwe. Blok-blok kae mangan gosip. Yo kok 5.000. Biasane 30. bayar 5.000 engko mantri suntike kandhani. Kandhane piye? Nek nyontek pengen jero-jero ben murah. Lah obate Ora usah nganggo obat, wong mlarat kok nganggo obat barang. gak mari. Alah, wong tuwa kok ditambakno mari arep ning ndi? Parake arep ning ndi? Gen awet takon. Alah, awet nyepet-nyepeti sing enom ah. Ibu ya kok. Ora ana imbah. Ibu selawe. Ora ana. 5.000 udah gak sida suntik. Wes ora sida ya wis balik. Njaluk kok ngreweli sing dijaluki. Dadi iki gak mbok kei tenan. Ora ana. Donyaku ora tak neh-nehno wong. Nek mentolo lek kok. Lho, iya aku ya tau dimentawani wong kok. Ngono. Iki kowe saiki dadi wong sugih lali karo wong tuwa. Iya wis lali lah. Neng titeni omong aku ya. Apa? Ana apa? Donyami iki lho. Kene. Urung nganti subuh enteng. Iya. Omongane bapakmu ya. Gaplok ndongakno anak ora bener. Lah kowe mentolo karo wong tuwa kok. Aku lara duweku suntik ora mbok gawe. Titani. Apa neh? Donyamu ora nganti subuh entek. Iya. Lungguh ngalar-alar. Ngene-ngene iki ngono nek radio tak kok. Iya. Ngene lho, ngene iki lho. Wong ngono lek, Kang. roh dhewe. Omongane bapak medeni wong. Omongane wong sekarat arep mati. Ora iso digugu. Titani. Urung nganti subuh iku lho. Radio tak wong donyam tak. Kaya iki lho kowe kok. Titani wis ah. Nang lunga. Wis ah. Aja ngerti tekan lunga. Aku. Lunga. Lah kowe mentolo karo wong tuwa kok. Wis ah. Saat Tak kandhani kok. sakit bapak, Kang. Piye? Iku bapak, Kang. Rungokno. Kanggone Setyaka dina iki sing paling penting donya. Iku Maratuwa, keluarga, bojo, apik dhuwit
iki dina. Nek kowe sakake bapakmu. Melok. Hah? Melok. Aku mbok melok bapak, Kang. Iya, aja manggon ning omahku. Iki ora warisane bapakmu. Ah? Bentuk aku digawani apa? Hei! Lho kuwi kok aja waleki. Kuwi kok aja waleki manem, Kang. Anjene tak jarak tak walek. Ah iya wong kok ngono. Lah ora tak walek lah gareng sisih piye. Kang Eling, Kang Eling. Biyen iku mbok lara lapo ya, aku anake bapak kok, Kang. Sakit bapak. Nganti mati aku mau apik karo bapakmu aku. Ah iya wong kok ngono. Diganjar sugih kok kaya sampean lek Kang mlebu ora karuan. Tak dol sisan kowe. Aku mbok dol iku payu ta apa kok iso? Payu ah. Monggo. Payu tak. Kaget padon kowe. Kaget. Cuaca pakakno lele kapok kowe. Mono sugih barang kok. Gawane Pak Rahman iku aja mbok amuk. Gawa sing luweh apik sithik dari ana leh man. Ngene mbok gawa ae. Nek ana wong turu nglakon-nglakon, Pak Peti, ape bongko apa iki. Ngomong ben alis. Ora ben laris. Iya. Ketoprakku ben alis. Lho wis tak kae Mang Kang, kok mbok kae neh. Duit ra kanggo kok. Sing kuwi sapa dhek iki atur nuwun. Atur nuwun, masam tak weno tretane nek to. Enak, eca. Bar tak kei ya kabar tak kei. Ora apa-apa, Ya Ben. wis lalah Kang lah Kang melok mergawe sewengi. Melok mergawe sewengi kok. Kowe turu? Turu kowe? Kok sampe nyusul? Loh, ya ini kok ngakon turu kok. Apa lha apa, Aku mapan iki, Kang. Mapan kono. Jengking yo apik. Turu apik. Arep mising yo apik karepem kono. Aja ngono, Kang. Ngene iki ya dienggo. Wis. Arepem koyo mbayas iku apa? Nun. Iya, iki dina pokok ngguan-nggun to matamu lah anak tamu ngrejekeni mono. Monggo. Nun. Monggo. Aku ora mbek ngeti blas. Urung kobrek. Kula nuwun. Monggo. Budhek iki. Kowe kok saiki ngene kok. Ambune iki abab apa iki? Pasamu iki kok Wah, kanca lawas. Ya. Mama piye kok? Ora, omah ngene kok. Mas. Omah ngene kok apik ya biasa. Rada mas ngene omahe. Biasa lah piye wong dhuwit ora karuan nggone ya. Pringisi. Nggon. Iso pringisi. Rene tak urus rene kowe rene. Iso pringisi. Rene tak urus kowe. Kula nurut disaur-sauri. Baleni omongam. Pringisi. Pringisi. Nah. Muni pringisi pisan 50. Pringisi. Musa wong sugih enak. Mlebu omong kliru, malah entuk dhuwit. Good night. Lho iki urung tau krungu aku 50.000. Urung tau. Oh, wis kowe omong sing aku urung tau roh. Metu Sampurasun. Walah iki malah angin iki. Tikel telu iki. Pringisi good night Sampurasun. Walah ditangkep iki ra ngepiro cah. Pringisi good night Sampurasun. 300. Dis. Hitung piro? Entuk kaya piro? 550. Buruh ndaut iki sesasi. Lah, nampa dhuwit 550. Legakno sing. Lah. Sesuk saurunge bedhug balik 1.50.000.
saurunge beduk. Bejo. Seneng atiku. Nah iya. Wong sugih kok arep do diakali. Aku ki rene ana perlune. Nggih. Saling jeng karo kanca ngomong karo ngadeg ndak Aku ora pringisi lho. Ah wis nggih. Menawa ya ora balik. Nggih. Ana perlu sajake. Iya. Delok, Cik. Ana apa? Iki mbok bandrol pira iki? Kowe iki kok sonanane ndas dikon. Nek menawa rene arep gadekno ndasmu. Sing gadekno sapa? Wis bandrol pira? Mah. Lho, Aku ki aja ngono aku ki ning omah ki sapiku meteng gak iso lair. butuh dhuwit. Iya, Utang. utang. Lah nyaure. Yo Wong utange ku enak ning lara. kok lara. Enake nek entuk utangan. Ya ora? Nggih. Ning larane nek wayah nyaur iki utang. Iya. Ora usah utang. Napa? Musuh wong sugih kok utang barek ngono malah nagih kowe malah mangkelno pikir. Nah ngono nglegakno aku kan. Entuk dhuwit ning Iya. nyambut gawe ngono lho pantes. Iya. Ora kok aku wae dhuwit kok mlepuk men lah. Mm-mm. Sajane. Dhuwit ana hitungane. Iya iya. Nyambut gawe Nyambut ora gawe. nganggo otot. Heeh. Nganggo tak. Kowe tak bedheki. Kowe tak bedheki anggere iso jawab sak jawaban 100.000. Enteng ta ora? Iki ora pringisi lho iki. Ora nganggo keringet. Nyambut gawe pikiran. Pikiran Ah iya. tak bedheki Aja ngantek kleru. iso jawab sepisan 100.000. Oke. Bedhekane tak dudono. Lho. Kok enak men. Lho wong sugih padoni. Iya. Nah. Kowe tak bedheki apa ae, jawabane siji. Kodhok. Kowe muni kodhok sepisan 100.000. Lah kowe entuk kodhok sekepis dhuwit empira? Bedhekno kok ora penak. Lho. Dhewe karo Wis tak bedheki, ijeh bedhekane tak dudono. Nek Iya, iya. nek pringisi mang ya balekno. Nah iya. Nah, beda urusane. Urusane beda. Pencolat-pencolot sikile papat. Kodhok. Ora keringetan 100 kenceng. Iya. Tenang. Bapakmu kulite benggerok kaya Kok kodhok? Nggih. Mbokmu nak jengking kaya Kodhok. ya ta. Bojomu kaya Kok kodhok. Kodhok. Raimu kaya Kodhok. Penting antuk duit dhuwit. karo kodhok milih. Kodhok. Lho, kok mejalane iki piye kok? Seah. Ora iso. Sek to. Del, kowe rono. Aku iki omong-omong loro sekseni. Kowe dadi seksi tok. Saksi. Pencolot-pencolot sikile papat. Kodhok. 100. Nah, Kodhok ngene siji. jelas ya. 100. Kodhok siji 100. Bapakmu raine benggerok kaya Kodhok menggerok-gerok. mbokmu nak jengking kaya Kodhok. bojomu kaya Kodhok. raimu kaya Kodhok. duit karo kodhok milih. Kodhok. Lho. Kok iki ora marai dhuwit ket mau kok. Seksine piye? Duit karo kodhok Milih. Lho duwike balik Kodhok. Wong yo ana sing nyekseni kok. Darani aku ngakali. Piye liwat. Jenenge urung duwe jatah rezeki. Ora kok kono. Kowe Ngene lho, Mas. ngene. Butuh duit. Toh duit, Mas. But gawe. Gawe yaene mut gawe apa? Ora nggo syarat tok kok butuh Paling duit kodhok syarat. nek milih dhuwit. Ora. Wong iku wetone ora padha kok. Jatah rezekine tekane ora padha. Ora padha. Mestine kowe entuk dhuwit liwat kodhok, ning ora iso nyekel kliwat. Kowe beda wetone ora padha Ora kok. padha. Butuh dhuwit? Butuh. Nyambut gawe pijeti aku. Lho, pijet nggo syarat tok gak suwe-suwe. Nah, dhuwit Duit. pijet. Wis, lho, wis. Linggih. Lho, pijet Pijet. butuh dhuwit. Duit. Pijet. Rezeki Wes. mbok eri. Wis, Aja. rezeki kok dieri. Jeri. Nggo syarat pijet. Nggih. Lu 3 juta. Ora nrimo atusan nggo apa? Alah, timbang ning 3 juta wong sugih kok. Juta. Timbangan Margorejo. Ning nggonmu ono dukun pijet ora? Pirang-pirang. Kowe tau pijet? Tahu. Kowe biasane nak pijet bayar pira? Ya 30, 40. 30. Nggonmu yo ono tukang pijet. Wonten ah. Lah biasane bayare 30. kowe pijet bayarane 3 juta.
Pijet kok 3 juta niku ndek jamu umum ta? Ora umum. Nggon umum ta ora? Gak umum. Tahu ono pijet tak bayar 3 juta. Ora ono ah? ono. Ora umum. Pijet kok 3 juta. Aja ora umum. Ora Gorene ora umum, gak umum, gak umum. Ora umum ah pijet kok 3 juta ngono tok. Ora umum, ora lah. Rezeki, Mas. Ora umum kok. Barang nek ora umum iku ora apik. Badan yang kene muga-muga nang kuat. Ngene lho. Asline aku rene ora perkara utang duit. Karo apa? Ya perkara omongmu sing biyen tak eling-eling. Aku ora tau ngomong apa-apa kok. Buktekno. Ya, aku ki mbuktekno. Nek perkara duit ngono ki aku moh. Kene. Nek perkara duit mbek aku moh, mbek iya aku moh kok. Lah, Asline perkara omongem bar jemuah lagi. Iki kae lho. Ana apa? Buktekno. Sampeyan ketemu aku. Nah, Ulung-ulung nek aku tang dhuwit apa kaya nek bar jemaah legi Ya, apa ana kahanan apa? ora umum omahe sak kowe sak desa kok ana omah ditretes Mas, diprodo Mas iki ora umum. Mbut gaemu apa? Tak delok mbut gaemu apa? Sing direwangi rino wengi ae, urung karuan kaya kowe ngene iki. Nek korupsi jute ya ora korupsi. Ora korupsi. Nek nyolong ya ora ana Ora ana sing kelangan. Cukup. Apa? Iki ra wajar iki kowe. Tutup mulut. Moh. Tutup mulut. Siarno ning masjid. Sing romo aku karo kowe. Moh. Kebutuhanmu sak anak bojomu sak putumu sok ben tak lagatan. Ora buta aja gelem. Meneng. Ora iso. Kita eling-eling. Ora lumrah. Moh ora lumrah iki ora lumrah. Iki nek perkara ngene iki ora lumrah. Deloken tanggam sing etan omah. Apa? Mbok gaene kaya apa? Sawahe pirang-pirang ora kaya kowe ngene. Lho, jatah kok citakan. Ora iso nek iki ora lumrah. Iki tetep tak warak-warakno. Karepmu. Dunya karbita. Karepmu, Iki aku dunyane sugih-sugih ora dhewe. bener. Ora nyolong banane tanggaku karepmu. Kowe iki mesti mek pesugihan. Ah, karepmu sak uni-unimu, sak uni-unimu. Sing gundul. Sak uni-unimu. Ben, Kowe anggere ora lunga tak laporno kowe. aku yo mbek kei duit yo moh. Perkara ngene iki aku mung jajal pengen ngerti tok iki ana apa jebule kowe ngene iki ya. Ancen ben malah ben ngerti kowe. Titeni kowe. Ben ora do mlete karo Setyaka. Alah, wis ah ben lembarno ae. Awet to ora. Omah yo lemir ngene kok. Mlebu ora umum. Lho kok jalan junjung tak junjung. Junjung piye? Trimo Ngene ae kok mlebu murahmu dhuwit ngono ki ala dhuwit iki. Ki nggo mbayar engko entek. Kowe kancane nyutok prayu. Hati-hati ya, Mas. Asemane. Wah. Duit pendak selapan dina teko, tinggo blonjo pae urung tek, teko neh. Lho aku kok lali. Lho iki malam jual lagi iki rak donya mara neh sak gentong iki. Ah, bojoku turu ora roh. Tak enteni Kanjeng Ratu Kidul. Rahayune sesajine wis tak cepakno mau. Kanjeng Ratu, Mbok cepat ora mlen kanggo aku kok. rawuh panjenengan kula antu-antu. Uba rampen sesaji sampun cumepak. Monggo enggal mebet wonten ing centong kula Kanjeng Ratu. Kaya ngono Setyaka. Monggo Kanjeng Ratu. Donya teko bondo mara. Aku sok benak mati. Takon nguruki nganggo duit. Bengok. Lah ya rak turu karo kowe to. Iya, Mang. Mbok keloni ya. Iya, Kang. Lah napa? Ora ana ambekane mati, Kang. Tak idak cangkemem. Bocah ora gene-gene kok. Iya, pilih. Bocah sesore ya dolanan gendah kok. Pilih iku, Kang. Omong basa. Iki piye, Kang?
mau kenapa, Mi? Kok tangane protol, sikile protol, ndase ilang. Gobrat getih ususe pating kecacar mau kenapa, Mi? Aku dhewe ora Kak. Mi. Oh, boleh Kak. Aku tak omong karo kowe, Mi. Aku mlaku ning salah dalan, Mi. Aku mek sugihan, Mi. Zaman pesugihan. Aku muja Kanjeng Ratu Blorong. Mergo nalika aku disa karo bapakmu lara atiku. Daya-daya ndaga-ndaga aku pengen ndang sugih, kepengin melehno bapakmu. Nalika semono aku temu karo Mbah Wungkuk munggah pandan segegek muja Nyai Blorong. Aku nembung lan sambat kepengin dadi wong sing sugih, mbuh ora hidup. Aku diseneng-senengno. Aku diwehi mangan. Bareng panganan tak buka. Sikil bayi, ndas bayi, awak bayi, usus bayi pating kececer gupak getih kon mangan aku. Nek aku ora mangan ora iso sugih puasane tak pangan. Loh. Aku ora mangan anakku dhewe aku, Mi. Aku dhewe aku mangan anakku dhewe. Aku kapusan, aku diapusi Nyai Blorong aku. Anakku dicoli bondo donya, aku sugih ning aku kelangan anak. Tebusane keluargaku. Loh, anakku tebusane Blorong. Bajingan kowe Blorong. Aku mau ora sugih lah, Kak. Sandanganmu senelek tuku nyapan kowe sugih. Gua. Omah sesuk diobo ora sugih ora apa-apa. Bondo donya. Bondo sing ora bener pawe Nyai Blorong. Ora usah diurusi, ora usah diopeni. Sapa sing gelem jupuk ben jupuk. Nang siji. Apa, Kang? Aku duwe petung karo Nyai Blorong. Anakku mati mergo ndekne. Ndekne kudu nyaur utang, Blorong kudu mati saka tanganku. Aku tak ning pasar. Aku tak mara pandhe golek gaman sing landhep. Selapan dina sing arep teko malem jemuah legi nalika Blorong rene. Tetep tak sembelih tak pateni Nyai Blorong. Wanita ora, Kang. Apa? Wanita ora. Aku rondok wedi aku saiki. Ning mergo aku kelangan anak. Wis urusane wong lanang. Kowe ning omah, aku tak golek gaman sing landhep. jare pamite ning gone maratuamu. Saiki wis kemletak ngene iki dadi wangke bojoku mati.
Iku turu ta mati? Mati. Mati. Iya. Aku sudah pikir ya Kang ya. Aku rak sida sugih tenan iki. Loh. Sudah sugih sampean, Pak. Ngene ya, Nduk. Pak. Bapak njaluk ngapura wong kabeh wis kebacut. Nganti bojomu mati, tenane aku mek sugihan, Nduk. Mek sugihan. Nek ngono kok nek sugihan, Pak. Sampeyan ki wong tuwa sing idan. Edan bondo dan donya nek sampeyan kuwi. Kene sampeyan ki mentolo mati karo mantumu dhewe. Seneng ya Pak sampeyan ki si anak rondo. Sampeyan ki mentolo karo bojoku, Pak. Sampeyan ki wong tuwa. Tuwas bebas kakek betang prastio sampeyan kuwi. Edan bondo dan donya, Pak. Nek aku ora trimo. Patine bojoku Kakang Purnomo. Mergo saka temindaran pakartimu. Aku arep njaluk pengadilan. Are. Sampeyan, Pak. Apa iki? Nganti njaluk pengadilan yang parang kesumo, aku malah dadi paran pitakonan. Wis kabeh kita antepno, tak adepno, tak dadane perkara iki. Kang, aku wangi gotong, Jek. Mantuku mati. Nah, Piye, Kang? Wani tenan to ora kok malah melu ndredeg lek, Kang. kowe minggir nek melu kebathok kowe. Iya, Kang. Yajingan kowe blorong. Kowe ngapusi aku kowe blorong iki tutuking patimu kowe blorong. Monggo Kanjeng Ratu. Kawuh panjenengan sampun kula antu-antu. Monggo enggal mebet wonten ing centong ingkang sampun kula sametakaken Kanjeng Ratu. Kaya ngono Setiago. Blorong. Mati yo saiki ora mati saiki kowe. Ayo kowe. Mati kowe blorong. Ayo. Mati. Aku ra dibuji rapi anak iki piye, Kang? Aku arep lapor dhuwur anakku. Lajeng lapor, Ndoro. Lapor ya lapor. Ning ora usah dadak karo nangis, ben cetha apa kedadiane, sapa sing kok laporake. Bojone kula mati kali anake kula, Ndoro.
wis tuwa mati ak lumrah. Mboten nek lumrah matine lumrah ngoten kula mboten lapor, Ndara. Apa mergo cilaka? Mboten. Lah terus matine? Ceritane ra ngaten, Ndara. Kula niku maune wong ora duwe. Ndelalake bojone kula niku mek pesugihan, jarene pesugihan teng Pandan Segegek kalih Nyai Blorong, Ndara. Loh, ya. Nggih. Lah ngerti-ngerti niku anake kula mati, bojone kula nggih mati digubul ula dipangan Nyai Blorong, Ndara. Lah ya biyen kae kok ora kok elingake. Nek jeneng wong kepengin sugih kuwi saranane kudu nyambut gawe sing sregep, primpen nggone nata kaya. Kula mboten ngerti, Ndara. Nek kaya ngene iki malah tundone nyilakani karo keluargane dhewe kanggo pengeling-eling ya. Besok tangga tanggamu aja nganti sugih krana pesugihan. Dipangan ora wareg, disandang ora wutuh, mergo wis ana wancining dhewe-dhewe. Nek jeneng pesugihan ki ana prajanjen karo bangsa lelembut. Nggih pun kadung kula pun kadung kelangan anak bojo niki. Ya wis ngene. Kok tangisono ora bakal bali urip. Kowe wae tak weling bondo donya sing asile saka pesugihan ndang dilarung utawa diobong. Timbang besok mbebayani kanggo anak turunmu sing arep teka. Ngoten Ndara, nggih nggih. Engko tak urusane aku kowe ndang bali ya. Ngoten nggih suwun nggih Ndara. Pajar-pajar kok tangisan dirungokke tangga ora pantes ana apa? Lajeng jaluk pengadilan, Ndara. Pengadilan. Nggih. Apa bojomu minggat? Mboten. Bojomu seneng wong wedok? Sanes. Lah napa, Nduk Bojo kula mati, Ndara. Lah wong wis tuwa kok ora mati. Mboten apa bojone kula niku isih enom kok, Ndara. Apa mergo lara? Mboten. Lah matine kenapa? Matine niku digubel ula, Ndara. Lho. Lah aja entuk dolanan ula no. Mboten niku kandhane bapak niku bojone kula niku dipekke pesugihan teng nika Pandan Segegek. Lho ya ora tenan to. Bola bali mung perkara pesugihan. Nggih. Iya ta? Biyen-biyene ana kedadian sing ora bener jroning omahmu. Gene kowe ora bisa ngelingake wong tuamu. Mboten kurang-kurang yen kula ngelingke kalih bapak kula niku pengen sugih, Ndara. Ngene ya, Nduk ya. Nggih. Sugih mlarat, pangkat, derajat, bejo, cilaka, pati urip kuwi Gusti kang peparing. Ngaten, Ndara. Menungso dilairake ing jagat ki wis duwe wadah dhewe-dhewe. Si dadap lahir besok sugih, si dadap lahir besok cilaka, kuwi wis ana peparinganing dhewe-dhewe. Dadi menungso urip ora usah dadak ngoyo kepengin duwe bondo donya sing lantaran dalan kang ora bener. Ngaten. Saya-saya ana tetembungan pesugihan. Nggih. Nek pesugihan karono kowe nyambut gawe sing sregep ora apa-apa. Lah nek pesugihan kowe mau nyambut gawe ning kowe srawung karo jin lan setan, iki tundone iso nyilakake uripe dhewe. Nah, besok kowe weneh ana tembung-tembung karo tangga teparo, aja dikulinakake sugih sing karono sambung karo jin lan setan. Lah tundone rak ngene iki malah mangan nyawane dhewe. Nangke kula malah kelangan bojo niku, Ndara. Wis, mbok tangisono, mbok getunono, wis ora bakal ana gunane mergo ibarat sego wis dadi bubur. Ngene wae kowe baliya. Nek isih ana bondo donya sing maune asil saka pesugihan, larungen utawa obong. Perkara blorong mengko aku sing bakal nyingkirake. Baliya. Ha iki nek diterus-terusake blorong manggon ing Pandan Segegek bakal ngentekake kawula
pumpung durung kedelarung-delarung. Nyi Blorong bakal tak cedhaki sepira kekuataning Blorong. Wis pira okeng kawula ing parang kencana keng kok entekake merga kok pameri bondo donya keng manggon ing alam angkara ya alammu kurang ajar kowe. Sapa kowe? Pengayoman ana ing parang cana kowe. Pengayoman saking parang kencana. Jadi ketemu pirang perkara kelawan pengayomanmu. Dadak kuwi ngluputke karo aku sing kaya ngono. Gene ora. Iki wis akeh pakabaran. Kawula ing parang kencana keng padha kedanan kok pameri pesugihan merga donya bandamu saengga janjine nyawane padha mbok jupuki. Piye karepmu? Kowe aja nyalahke aku. Kowe aja ngluputke aku. Merga kabeh iki mau sing salah kawulamu. Kawulamu kepengin mangan wareg, nyandang wutuh. Nanging dhewekne mau budidaya. Dhewekne ora gelem nyambut gawe rekoso. Mung isine mung nyagerke pesugihan ana ing pandhan segegek ini. Pancen biyen aku wis tau kandha. Pawongan sing tumeka ning pandhan segegek ini nak sedya lan kekarepane njaluk sabiyantu marang aku. Aku gak gabutan. Aku bakal menehi pawongan kuwi mau. Ning ana ijole utawa ana tebusane. Ora ana liya mung kejaba keluargane dhewe. Nanging gini ngopo? Intoro kedadian-kedadian kaya ngene mung kowe sing nyalahke marang aku. Nek kowe tumindakmu becik, kowe niat arep menehi menungso. Gene apa dadak kok wenehi janji nyawane kok jupuk? Pancen ana ing pandhan segegek pancen kaya ngono. Apa meneh kawulamu? Saumpama senajan ta kowe mung ratu. Tumeka ana ing pandhan segegek kene kowe kuping njaluk sabiyantu marang aku. Aku gak bakal kabutan. Ning ana ijole. Ijole ora ana liya mung kejaba keluargamu dhewe. Ning gini ngopo kowe malah ngluputke marang aku? Blorong. Mumpung durung kedadian iki kedelarung-delarung. Tinimbang kawulaku tumpes tapis tanpa tilas merga pakartimu. Aku njaluk kanthi banget kowe kudu sumingkir saka pandhan segegek. Kok gampang temen kowe arep nyingkirke aku. Ana ing pandhan segegek iki papan dunungku. Nanging gini apa kowe kandha ning parepanku sing kaya ngono? Iki uga tlatah ing parang kencana. Aku duwe wewenang. Bangsa lelembut kang manggon ing alam antara yen ganggu gawe karo manungsa. Aku duweni wewenang nyingkirake kalebu kowe, Blorong. Ning ora bisa. Aku ora bakal sumingkir saking pandhan segegek ini. Yen kowe ora gelem sumingkir, aku bakal nyuwun kekuatan ing Bathara. Rungokke tembungku. Singgah, singgah, kala singgah. Tan sumingkah kala sumingkir. Sumingkir! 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 Nek aku ora metu ora ngarah bar lakon iki. Ya. Muga-muga dadi pengeling-eling. Jeneng Blorong kengumbar angkarane nggunakake marang kamur kaning dhewekne bangsaning jim lelembut. Ning aku duwe kapitayan titah ing jagat kang dititake marang Bathara Agung kang sempurna amung manungsa yen jim lan setan mung ganggu gawe. Ing kene sirnaning Blorong tentreming negara parang kencana nuwun marang Sang Hyang Bathara Agung rahayu rahayu slamet tan ana rubeda.